Nah, yang memperkeruh keadaan lagi-lagi tadi anak angkat. Kalau anak angkat nggak diketahui itu sama dengan anak hilang kan. Lho nggih to, kan terus apalagi di nyuwun sewu ya, sekarang dikamuflase pakai masuk C1-nya misalnya, paham ya, masuk kartu apa? Keluarga, BIN-nya sudah tercatat. BIN bapak yang apa? Baru, malah. Makanya sampean kalau bilang, ini ada C1-nya Gus bukti kalau anaknya ini. Siapa yang menjamin kalau dia ada bohong? Gitu nggih. Yang menjamin siapa kalau C1 ini enggak palsu? Pokoknya kan gereleng misalnya Ruhin di anak wedok, di anak angkat wong Jakarta wong Pulau Gadung ini misalnya. Ya yes, pokoknya anak Ruhin sing lanang iku angger pacaran wong Pulau Gadung ora rabi Ruhin kudu muni ra oleh. Ojo ning kono iku ana dulurem kandung, mbok tipe anak sapa? Bapak ya lali. Lah bapak piye mbek anak kok lali? Lah itulah masalahnya bapak. Pokoknya sementing. Nah, makanya paling tidak Ruhin bilang, makanya jangan rabi sana, nanti ada masalah baru. Karena bapak sudah penuh masalah. Nah, itu tetap harus kamu rabi sing pokoknya rawang Pulau Gadung. Maksudnya ngambilnya jangan Jakartanya, yang kawasan itu. Sampai sebegitunya ulama Bakas itu ada di kitab Al-Asbah wan Nadhair itu. Nisa'in mahsurat dan nisa'in ghairi mahsurat. Ada perempuan mahram hidup di satu kampung. Kalau kampung itu bisa diidentifikasi berapa jumlahnya, itu satu kampung menjadi haram semua. Jadi misalnya saya dengar isu di kampung situ ada ponakane jenengan, Gus anak ono kakake jenengan, anake kakake jenengan. Tapi aku ora roh persisian ponakanku sing ndi, pokoke kakakku yakin misalnya uripe anake ning kono. Itu satu kampung enggak boleh saya nikah karena berarti kan nikah ponakan, nikah napa? Ponakan. Ditakutkan mendapat ponakan. Sampai segitunya. Lan kula suwun nanti anak wedok sing jelas. Ya kan ya ditulis manggone ning ndi terus aja men diwaseli tok raine ra roh. Mergo kula di pengalaman kula ora kiai. Kowe ora roh rasane dadi kiai, nek kula ora roh rasane dadi kiai. Ning dunia kiai pancen unik. Saya itu punya santri bawean. Nikah karena ndak mapan itu ya macam-macam lah karena ndak mapan itu bapaknya kerja di Malaysia, ibunya dititipno kiai ini mondok dadi candalem. Anaknya juga itu. Itu lucu kalau anaknya nelpon bapaknya itu lucu. Pak cepet pulang, saya takut lupa wajahnya bapak. Jadi anak itu rapal raine bapaknya tiap teko ya ora gelem dijak nganti apal nek iku bapake. Lah ngeris 5 tahun bapaknya teko, roh cadulanan dibaro. Engko nak mboke takok iku anakmu lho. Coba kan bahaya juga kalau artinya tiap 5 tahun wong ora ketemu ora roh anake gitu loh. Paham lho maksud? Lah terus bisa hilang tenan kan jorani teh nih. Paham ya? Bahaya. Lah mulane kudu jelas. Nggih kudu jelas, kudu nasab ku ditulis faja'alahu nasabahu. Masira itu paling apik wong Arab, mbon sampean. Wong Arab itu paling apik masalah nasab. Wong Arab sing ora sayyid sekalipun sing mboten habib niku udah hafal nasabe. Jadi wong Arab mereka karuan kados Rasulullah, kados habaib wong hafal tenan misalnya. Wong kula mawon apal maksudnya nasab-nasab misalnya sinten itu apal kula kan. Mergi ngoten niku perkarane nggih penting wau. Ora kok gagah-gagahan memang punya akibat setiap angkatan itu ada mahram. Setiap angkatan itu ada mahram. Wa eling-eling faja'alahu nasaba wa sihra wa kana rabbuka napa? Wa kana rabbuka napa qadira. Biasane diwaca teng khutbah nikah. Ribet era karuan nak maca ora barbar. Wala tamusnani wala tariqani ila fi qadain wa qadar wa kitabu menawa ikut sebab kesembuh. Kula ora tau maca khutbah. Kula anggere kon khutbah nikah ancane bismillah nang kawin nang wis suwen temen. Kaya kawine wong mulya mbek wong mulya wae khutbahe suwi. Kawin-kawin kepeksa di khutbah ra barbar. Tapi yang sing lanang wis ngeluh untuk cah iku, mergo cek eleke, sing wedok ya ngeluh. Tapi takdire untuk iku wis pun kula waca gitu terus eling-eling nasab iku penting nggih faja'alahu nasabau wasira. Makanya kalau ada nasab tidak jelas itu harus dirunut cari bapaknya. Dan itu yang paling sah ud'uhum li abaihim huwa aqsatu napa intam. Huwa ta'ala ku alladzi dzat khalaqa ingkang gawe sapa ladi as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi. Wa malan perkara benahuma antarane samawat lan ardh. Awan gawe fisitati ayamen ing dalam masa 6 dina atau 6 masa 6
Semacam-macam loh kiai mana enam tahapan nama samin ayam dunya sange pira-pira dina dunya. Fi qadriha ing dalam kira-kirane 6 dina, ya kira-kira ngono. Kenapa kok dikira-kira li anahu krana sak temne kelakuan lam yakun ora ana iku sama ing dalam kono-kono panggonan zaman iku apa Samsun apa srengenge. Jadi ulama yo kadang cangkem elek, cuma ulama darani ngendikan. Maksudnya ngene lho logikane, Allah gawe langit bumi ku 6 dina. Lah 6 dina ukurane apa? Zaman iku srengenge rong digawe, terus ngukure dina nganggo apa jan? Lah yo cangkem wong. Wes kena cangkem elek, cuma ulama tetep darani ngendikan. Asline iku protes. Allah gawe langit bumi ku 6 dina. Lah 6 dina itu kan sedina kan srengenge terbit. Nganti sing lung srengenge wae urung digawe. Kok terus 6 dina iku ukurane apa? Ya misale kira-kira gawene Allah 70 jam. Lah nganggo jame sapa? Ngono jam maksudnya. Matekno wong. Lah nek gak usah dadi ulama. Ulama ora go julukan ya padha cangkem elek asline. Cuma ulama darani ngendikan. Perkarane ya asline ya. Lah ngeten mawon disoal kok. Allah niku zat sing mukhalafatu lil hawadis. Allah ku zat sing beda mbek makhluk. Lah zaman rong ambek zaman rong gawe makhluk beda mbek sapa? Ya ono ulama sing nyoal. Akhire jare ulama sing nyoal iku Allah beda mbek liyane ngono wae ora usah muni ambek makhluk. Dadi sehingga pokoke Allah iku mukhalafatul lil ghairi, pokoke Allah beda mbek liyane. Mergo nek muni beda mbek makhluk, lah zaman rong gawe makhluk beda mbek sapa? Ya tapi ngono kan ngel-ngel cangkem elek. Terus ora usah ngono, pokoke maknane iku Allah ora kembar makhluke, ora kok mbok jerok. Mbok jerok-jerok. Malahnya orang itu Imam Ghazali itu pernah digugat Ihya itu dikarang ketika beliau masih sugeng itu digugat oleh ulama yang selevel Imam Ghazali. Banyak yang digugat. Itu satu-satunya jawaban Imam Ghazali. Saya punya jawaban Ihya. Terus nopo jenenge? Saya punya, mungkin jarang yang punya kitab itu, tapi saya punya teks dari kitab Imam Ghazali menjawab kejanggalan orang pada Ihya. Menangi beliau masih sugeng, masih hidup. Itu diantara jawabannya itu begini, fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Eleng-eleng kok edah ya. Fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Di mana-mana namanya lafaz itu tidak mengikat. Yang mengikat itu makna. Fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Karena kalau nuruti lafaz itu orang akan kriminal semua. Itu tadi misalnya contoh paling gampang. Ini contoh guyon tapi tenanan. Aku ngomong mbek Ruhin, Khin, aja geman nangani bojomu. Nangani itu saka kata tangan. Maknane aja naboki bojomu. Suatu saat aku dengar Ruhin itu nyaduki bojone. Mergo kecewa. Khin, lha bojomu kok mbok saduki? Jenengan nglarang namung nangani, niki namung nyikili. Kan ndak bisa. Kamu memanfaatkan lafaz yang saya uraikan. Kowe aja naboki, aja nangani bojomu. Terus kowe menghindari ben ora melanggar kiaimu. Nah tak taboki kan melanggar. Oh tak saduki wae. Mun takoki kiai ini, "Khen kok mbok saduki?" Jare jenengan sing haram nangani niki ngangge sikil. Tentu maksud saya aja naboki iku jangan berbuat kekerasan kan? Paham nggih? Itu disebut fal ma'ani awsa'u minal ibarat. Tentu maksud saya aja nangani itu jangan berbuat kekerasan, cek baik dengan tangan maupun dengan kaki. Loh andai kan lafaz bisa dipercaya berarti yang haram kalau pakai tangan. Paham sih kalau maksud? Paham ya? Makanya kalau Rasulullah ngendikan tasaddaku walau bisik kita merotin. Kowe iku sedekah senajan to sak cuwile kurma. Ya mbok praktekno tenan tuku kurma sitok mbok cuwil terus kok ana fakir miskin ya wong edan lho. Maksudnya kabeh ulama sepakat, maksudnya itu kue sodako ambek kut itu makanan pokok. Artinya kalau konteks Indonesia yo dikekno napa beras. Dikekno beras mergo kut. Ora kok pepeh kepen mersisno dawuhe Nabi terus tuku kurma napa disigar. Dan Nabi nak ngendikan macam Nabi tiang Arab ngendikan yo tasaddaku walau firsana satin. Kowe sedekah senajan to sak sampile wedhus. Lha wong sing sedekah ora tau nyembelih wedhus kok ngenteni duwe sampile wedhus. Ya paling banter sampile pitik iku anggere gak tikus sak wis. Lah seperti itu karena tadi fal ma'ani ausa'u minal ibarat. Ning dinggon makna luwih luas tinimbang lafaz.